monggo Mbak dituruti. Iki lho Mbak, ajenge ndadekne anak terus wau. Ayo Mas Kemploh, monggo. Arek asik. Di awakmu mrene nyada ojo adoh-adoh mepet tak bisi iliri-liri cek ndak krungu tonggo kanan kiri. Di aku yo wis nafsu engko bengi aku njaluk iku bareng karo ototku padha lesu. Lek lah ngono ora iso turu. Asik. Monggo bapak-bapake, mas-mase, mbak-mbake, buke joget mriki mboten napa-napa. Yo Mas Aldi. Goyang yuk. Singo, singo. Iki piye dadine? Lah piye? Wis kadek kayak ngene. Kayak apa? Kayak apa? Iki wis mentanyangka kaya jepite sandal wis dusel-dusel ning jero suwak. Potong yo monggo Mas Danang, Pak Supri, monggo joget lari-lari niki. Wis kadek kayak ngene iki wis mentanyangka kaya jepite sandal wis desal-desal ning jero suwak.